Iki sesideman coba kaya apa? Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Mira karo Mbak Nanda. Ya ndak aja mung sodok sedekap-sedekap wae. Ayo. Aku luman kelamun wae. Ayo dah loro coba sak bawane. Iya. Menik-menik kabeh. Jos kabeh. Ayo. Karyane Mbah Sukron Swanda sesideman. Ayo. Nggih. Ya nduk berdiri menyat. Ayo nduk kaya apa. Nggih. Monggo menika sinden-sinden madang karasak niki kados mekaten Mas Tewel. Ayo. Lek mbiyen kan ora tau seragam gek gelungane iso dhuwur-dhuwur ngono mbiyen. Nggih. Apa Mbak Mira, mang disi Mbak bawane Mbak. Ayo. Pekik iki apa? Pekik iki tegese ganteng, derek piyai kakung sing ganteng. Sapa, Gong? Arif nglumer. Wis ora. Nano, Amira. Bali langsung. Lho, menyesatkan lho. Apa? Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Nah, iya to. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Kowe ora ngerti to? Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi yen kancane kleru ditutupi. Lha ngono kuwi. Ngono maksamu. Ora mungkin kok kancane salah nek kapok kowe ora mungkin tutupi langsung ora ya. Pamane sing nembangin delalah kenggaluren irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lho. Nggih. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Oper Mbak Wanda Amara gawe apa? Disingkat Wanda Amara WA ya. Iya ya. Mbak. WA itu tegese Wanda Arif Glumer. Wes, ora ngaku. Ayo. Nggih, Mbak Wanda ayo. Halus iki suarane. Suarane halus, atine ya halus ya. Selendang. Hai. Kuning. Saking pundi, Mbak? Kang saking Mbak Mira ya. Swara kurang permono. Swara kurang permono. Ning wase sangungro.
Ngungkrum sinten Mbak Mira? Nggih bendarane. Oh iya. Lah pripun? Kaya anggerane sinden anyar iki kena bahan ya iki. Nggih. Apik bendarane, biyen enek ngungkrum sinten Mbak? Kirangan. Ngungkrum arim glumer. Nggih. Nggih ngoten niku Mbak, napa? Nggih. Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembang jenengan ngoten. Walah. Nggih selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepat. Mboten leres ngoten niku, leres. Ning le mangsuli ngangge tembange ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Ayo baleni, ngungkrum teng sinten Mbak Mira? Ngumrung marang bendara. Diah Sulistyo pijer pripun? Diah Sulistyo pijer ngincangake alis. Ya awakmu ndak. Terus tresno sesideman pripun ndak? Ayo. Ayo. Terus tresno sesideman. Mira, ya. Luwih becik patenono timbang pemisahan. Tiang selestyo ripang bisa mudana. kanca yai kaya ngono kuwi. Ayo. Wingi Pak Heru bar curhat karo aku. Ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ora manut karo aku jan. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung kok ae. Bingung aku ae. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kotak gedhe kowe tak tukake
Dangdut, Mas. Out. Para subscriber Kuntadi Channel Sugeng Laras wonten YouTube panjenengan. Pak Wijianto dalem kasusenan. Bapak-bapak Satpam isi Surakarta. Terima kasih Mbak Mira, Mbak Wanda.